ilaya maring ingsun. Sama persis apa yang aku lakukan kepada sang raja tadi, ya saya pun akan memperlakukan hal yang sama kepada orang-orang yang kembali kepadaku, bertaubat kepadaku, kata Allah. Ya Dawud duwe Dawud, ya Dawud duwe Dawud, a'rid mentokno sira, mentokno. Tulis mawon mentok niku napa menawarkan, tawarkan saja. Ya Dawud duwe Dawud, a'rid mentokno sapa sira alihi ngatasi hadzal abdi, alihi ngatasi hadzal abdi utawa Malik Sam, alihi ngatasi hadzal abdi mentokno sira, nawarno sira al imana ing iman, al imana ing iman. Fa innahu krono tamasutune hadzal abda, fa innahu krono sunne hadzal abda iku yu'minu, bakal iman sapa hadzal abdu, iku yu'minu bakal iman sapa hadzal abdu, wa yuhsinu lan bakal bagusi sapa hadzal abdu, wa yuhsinu lan bakal bagusi sapa hadzal abdu imanahu ing imane hadzal abdu, imanahu ing imane hadzal abdu. Dawud, tugasmu hari ini cobalah tawarkan dia agar dia mau beriman. Nah, saya jamin, saya meyakinkan bahwa dia pasti akan beriman dan akan memperbaiki keimanan. Wis to ngandel, tambah nangger tawar iman, gula iman. Wahyu Gusti Allah datang Nabi Dawud. Wa ana hale utai ingsun Allah. Wa ana hale utai ingsun Allah iku aqulu ngendika sapa ingsun. Iku aqulu ngendika sapa ingsun al-haqqa ing perkara kang bener. Al-haqqa ing perkara kang bener. Wa uhdi lan paring pitutus sapa ingsun. Wa uhdi lan paring pitutus sapa ingsun. Utawa ahdi saged. Ada yahdi boleh, ada yuhdi juga boleh. Wa ada wa ahdi lan paling wa ahdi lan paling pitutus sapa ingsun. Wa ahdi lan paring pitutus sapa ingsun as-sabila ing dalan kang bener. Wa ahdi lan paring pitutus sapa ingsun to nuduhaken sapa ingsun as-sabila ing dalan kang bener, as-sabila ing dalan kang bener. Ingat saja Daud, aku ngomong, aku bicara ini pasti pembicaraan yang penuh dengan nilai kebenaran, dan aku pun yang memberikan petunjuk kepada jalan yang semestinya, jalan yang benar, jalan yang lurus. Makanya anggar tawari wae kon iman, gula iman, ora usah khawatir.